wilujeng pepanggian wonten ing renungan patinan sadar sabdo winedar ingkang kaanggit tining bidang PWG pembinaan warga gereja badan pelaksana sinode GKJ. Kulo Pandito Riyakung Putra Nugroho saking GKJ Mijen Klasis Purwodadi keparenga ngaturaken salam kawilujengan soho karahayon ingkang saking Gusti kita Gusti Yesus Kristus. Kadang pasaman dengan kinase renungan sadar sabdo winadar dinten menika badhe kawaosaken dening anak kita Dwi Sabat Valeni Nugroho Putri. Ira-irahan renungan sadar dinten menika tunggil balung tunggil daging. Dene ayat landhesanipun setunggal babad 11 ayat setunggal. Kabeh wong Israel banjur padha sowan marang ing ngarsane Sang Prabu Dawud ana ing Hebron lan matur, "Kauningana kawula sadaya punika sami tunggil balung tunggil daging kalian panjenengan dalem." Wonten ing salebeting bebrayan saged pinanggih beda ing panemu. Beda anggenipun raosaken bab tertentu ingkang wonten lan saged tuwuh beda ing ancas saha salebeting mujudaken bab tertentu. Panci mboten gampil punapa malih ingkang langkung wiyar bebrayan agung ing satengahing pasamuan masyarakat bangsa lan negari. Mirunggan ing Indonesia ingkang dumados saking beda-beda agami, beda-bedaning suku, ras, basa punika kawastanan majemuk lan plural. Ingkang punika beda-beda ingkang wonten katunggilaken srana sesanti Bhinneka Tunggal Ika. Ing satengahing bangsa Israel rikala Dawud jumeneng nata para kawula sami prasetya tunggal balung tunggal daging. Ateges mobah musikipun kaharan ing bangsa punika. Para kawula kekah derek Sang Nata Dawud. Bab mekaten karana para kawula sami ningali kados pundi anggenipun Daud budidaya ngantos paribasan utah getih kangge mujudaken kawontenanipun bangsa ingkang tentrem raharjo ngabekti dhateng pangeran. Kualitas Dawud sampun kauji wiwit Goliat ngantos dumugi Saul sedo. Punika ingkang jalari para kawula sami sarujuk lan kekah dhateng kasanggeman bilih Dawud punika panci ingkang pinilih. Kados pundi kita saged sumanggem ing brayat ing pasamuan murih sangsaya bakoh pasamuan anggenipun mujudaken kratoning Allah ing bumi murih lestantuning tentrem raharjo. Inggih sumanggem ing tunggal balung tunggal daging. Mugi kita sedaya saged prasetya kados mekaten. Amin. Wilujeng ngamujudaken dawuh karsanipun Gusti ingkang katampi lumantar renungan sadar 31 April 2021 wonten ing sih pitulung so berkahipun Gusti. Amin.